Sibani Sukmo Arminangkong Papayumono Sibani Sir Irawa Tito Gunung Boyo Tau Janur Gunung Katingaren Anda Marsasi Kowe Nganu Deku-deku Ning Asane Koneyan Kulo Wayah Koneyan Keng Kodo Ndak Tresnani Irawa Ono Pom Apa kurang joyo kawijayan? Apa kepengin ganti ageman? Apa duwe pengangkah gegarwo mengkuat ojo jalaran? Kowe wis entek kaki rasane. Konean budi doyo poyeng dadio kekalapan iro kelamon tabar mokan toto ojo nyimpen rosso jeruning nolo ojo koe seneng ngandut rosso jeruning batin tabar mokoe satrianing projo ingin menang mundi sesanggoman nukul milani bebener kade dasar ati. Ono wahyuni ibu wangi sing ala sing kirana sing bener tinulanto minangka kanggo sangoning urip donya tekaning delatan kang kuwasa bawana bakal seneng paling nugraha karo kang lakune utama kang kuwasa bakal paling cidra karo sapa wae kang lakune candala budine nasar ana tembunge wong ala ketara mung becik ketitik. Sopo kending ini Allah ikono wahyu ne bakal sirna wis kene-kene maju jajal opo wirawan
nuling ieyan. Angin kulotan sangat kepoi ngapian dari pun potu kokan singeyan namun pulau badai mitambuh. Mitambuh perkoropo. Nanti karena kata menarik pulau putra Raden Janoko. Bener-bener. Seliramu ki putra Raden Janoko yang patutan karo ibumu Dewi Kulupi. Yo Dewi Palupi. Janoko ki putrane Pandu ingkin pamadil. Pandu ki duwe anak limo cacahe. Ingin pembayun jenenge Puntadewa ingin ngongkok kaping pindu jenenge Werkudara. Kaping telu Sudarmamu Raden Janoko. Kaping pat Sedewa kaping limane nang kula kuwi-kuwi mau kang dilarani Pandhawa limo tegese putra Pandhu limo lanang kabeh makaten iya ngendikane kathah Pandhawa limo menika badhe meningi peperangan ageng ing ngaran Daruta Yudha Jaya Ginanipun bener-bener Pandhawa ki bakal ngalami perang agung ingin dilarani Bratayuda Jaya Binangun. Tumapake perang kapan orang ngerti ning cetha peperangan iku mapane ning Tegal Kurukasekta. Peranging darah Barata kang isine golongane Kurawa lawan Pandhawa. Ya ning kono isine bakal ngluwari punagi nyatakno prasetya. Ilange watek angkara murka dadi yen Bratayuda durung dadi urung ana angkara murka ora bakal ilang. Mekaten iya kula kleter trah kesuma rembesing madu. Kowe kepecung trah kesuma rembesing madu titi sing andana wate. Eyang kesengsem sanget kula dumateng Prabu Bratayuda. Menawi kancing yang keparengaken kula badhe sowan ing asalipun wa Prabu Puntadewa lan kula Kandrawati. Menawi kula dipun anggeni trah kesumur besing madu kula badhe ketingalaken dharma bekti. Lumebet melu dadi jagone Pandhawa wirang angkara murka. Mritegal Kurusekta mbijan eyang. Menawi yang keparengaken kula ngewayah nyuwun pamit so nyuwun tambing pangestu. Langkung lega manah kula menawi kula saged kelabuh kelawan tiyang sepah kula mungkep Ibu Kartini mirat marang angkaraning jagat. Ki bocah mengko sabar sabar. Karena neng kasuasi.